wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamati wa ba'd. Para sedherek sagungan para lenggah, hadirin hadirat Bapak Ibu sekalian ingkang sami minulya. Kita lajengaken pembahasan kita tasih babagan syirkah utawi musyarakah. Kalau wau sampun kula sebataken jenis syirkah ingkang sepindah, kerjasama ingkang sepindah ingkang dipun wastani syirkatul inan, kerjasama inan. Injih menika nalikanipun saben-saben anggota, saben-saben mitra derek urun modal. Lan kesimpulanipun kala wau pilih keuntungan, persentase keuntungan dipun temtokaken kanthi musyawarah mufakat antar anggota. Selajengipun menawi kerugian dipun temtokaken sesuai kalian persentase modal. Sansaya ageng modalipun berarti resiko kerugian nggih semakin ageng, semakin besar. Mulane wajar Pak menawi wonten ing kerjasama permodalan niku sing akeh modale ya nyuwun keuntungan kathah biasa. Dados niku sampun sewajaripun. Menawi rugi mila dipun sangga sareng-sareng lan cara pembagianipun sesuai kalian persentase modal. Salajengipun ingkang nomor kalih injih punika ingkang dipun wastani mudharabah. Mudharabah punika kerjasama usaha, kerjasama bisnis antarenipun pelaku usaha kalian pemodal. Dados ingkang nglampahi usaha, pelaku usahanipun boten cucul modal sama sekali. Modalipun namung skill, keterampilan, waktu, pikiran, boten modal finansial, boten cucul modal arta. Wonten ing sistem mudharabah punika menawi wonten keuntungan, mila keuntunganipun dipun bagi sesuai kesepakatan antar anggota, sesuai musyawarah mufakat. Ananging menawi wonten kerugian, misalipun usahanipun rugi, mila ingkang nanggung resiko kerugian injih punika pemodal. Pelaku usaha rugi waktu, rugi tenaga, rugi pikiran, mboten rugi finansial. Salajengipun hadirin rahimani wa rahimakumullah ingkang nomor 3, Pak. Mangke wonten sekawan werni nggih, sekawan werni syirkah. Ingkang nomor 3 injih punika ingkang dipun wastani syarikatu al-wujuh utawi syirkatul wujuh. Ingkang nomor kalih wau napa? Mudharabah. Ingkang nomor 3 dipun wastani syirkatu wujuh. Wujuh niku basa Arab wijhah, artosipun nama baik, reputasi. Dipun wastani kerjasama wujuh, kerjasama utawi musyarakatul wujuh amarga modale reputasi, Pak. Modale nama baik. Dados niki kerjasama ingkang dipun bangun tiyang kalih utawi luweh nggih, tiyang kalih utawa luweh padha-padha ora duwe modal. Padha-padha mboten gadahi modal. Modale reputasi, Pak. Modale jeneng, nama baik. Wis dikenal masyarakat ngaten. Dadi tiyang niku menawi pun dipun kenal baik oleh masyarakat, golek modal biasanya gampil. Golek utangan ya iso. Contonipun, Pak. Wonten tiyang kalih pengen dodolan pakaian. Salipun Mas Agus. Yang sepindah Mas Agus. Ingkang nomor kalih Mas Pak Slamet. Pak Slamet. Pengen dodolan pakaian. Arep dodolan ora duwe modal. Ning Pak Slamet kalih Mas Agus niki
dipun kenal tiyang kathah, reputasinya baik, orangnya amanah, jujur ngoten. Terus niki sepakat. Agus karo Slamet sepakat, Gus, dodolan yuk. Dodolan apa, Kang? Dodolan pakaian. Wah, aku ora ndek model. Tenang, aku ya ora ndek model. Carane ngene. Kowe kan duwe relasi. Kowe duwe kenalan, jenengmu kan wis dikenal apik, yen kowe golek dagangan, ora usah bayar sik kan gampang. Kowe duwe kenalan sapa? Agus ngendika, kula duwe kenalan Pak Sofyan. Pak Sofyan iki piyambake penjahit, biasane gawe celana. Pak Slamet ugi, yo aku ya duwe kenalan. Kenalan sapa? Pak Joko. Pak Joko iki penjahit, biasane damel pakaian, damel baju. Nah, Agus karo Pak Slamet iki sama-sama sepakat, ayo njeluk dagangan, bukan njeluk, mendhet dagangan dumateng relasinipun piyambak-piyambak tanpa modal. Ning nggawa barang dhisik. Mas Agus tindak datang dalemipun Pak Sufyan, matur, Pak Sufyan, kowe kan ngerti aku wong jujur insyaallah, aku wong amanah. Aku pengen dodolan ning ora duwe modal. Terus piye? Niki hasil jahitan jenengan tak gawane dhisik. Tak gawane dhisik, tak dolke. Tak gawane terus engko arep tak dol. Pak Slamet ugi semanten ugi sami tindak datang dalemipun Pak Joko, matur Pak Joko, niki bajune jenengan yen misale tak gawa sik itu ora Pak. Aku ora duwe modal tapi pengen dodolan. Dadi klambine jenengan iki tak tuku ning bayare keri. Paham nggih? Paham mboten Mas Arsono? Ah. Jadi Pak Agus tumbas saking Pak Sufyan ning bayare keri mungkin. Semanten iki Pak Slamet tumbas datang Pak Joko ning bayare mungkin keri. Akhirnya sepakat, ya wis. Akhirnya Pak Agus saking Pak Slamet angsal modal angsal pakaian saking Pak Sufyan kalih Pak Joko. Nah, total modal misalipun total rasukan ingkang dipun kempalaken wau nilaine misale 20 yuta kabeh. 20 yuta. Nah, 20 yuta niki disangga bareng-bareng, Mbak. Disangga bareng-bareng. Menawi sampun pikantuk dagangan padahal tanpa modal nggih, modale namung napa wau? Reputasi bagus, nama baik. Jadi golek dagangan bayar engko keri gampang. Entuk 20 yuta. Menawi sampun pikantuk dagangan, maka yang harus dilakukan ingkang kedah dipun napa lampahi Pak Agus kali Pak Slamet niki kedah musyawarah. Musyawarah menentukan apa? Menentukan sisi. Engko yen untung kowe njaluk pirang persen. Ditentukan keuntungan, persentase keuntungan. Persentase keuntungan. Misalipun Pak Slamet ngomong, engko yen untung pokoknya aku njaluk 70% lho ya. Pak Slamet nyuwun 60%. Mas Agus matur, lho Pak oke men to Pak. Yo iki kan ide sik duwe aku. Sik ngajari kan aku njaluk akeh ya lumrah. Ya wis, berarti Mas Agus pinten? 40%. Niki musyawarah pertama. Rapat pertama. Rapat ingkang nomor kalih tentukan modal 20 yuta kalau wau, utang 20 yuta ten Pak Sufyan kalih ten Pak Joko wau. Kowe wani nanggung pira? Kowe wani nanggung pirang persen? Persentase tanggungan modal. Tanggungan modal. Misalnya Pak Agus matur ki 20 yuta iki aku sanggup nanggung 50%. Mas Agus 50%. Berarti pinten Pak 50% iki? 10 yuta ya. Nah, berarti Mas Pak Slamet pinten persen? Ya sama 50% berarti. Niki tanggungan. Jadi 20 yuta niki disangga wong loro. Mas Agus wani nyangga 50%, ya sisane Pak Slamet. Yen misalnya Mas Agus ngomong aku wani nyangga 40%, Pak. Berarti Pak Slamet pinten? 60. Jadi ini rapat yang kedua. Rapat kanggo nentokke untuk menentukan utang ini kamu berani menanggung berapa persen. Jadi utang ini utang bareng ngoten, Mbak.
Enggak boleh misalnya begini. Mas Agus, lambi sing mbok jipuk sangka Pak Sopyan pokoknya sing tanggung jawab kowe lho ya. Ya ampun ngoten. Niki tanggung jawab pertama. Terus bagine ngagem persentase niki wae. Nah, misalipun sampun berjalan, alhamdulillah berjalan sesasi misalnya didol niki kabeh rasukan kabeh alhamdulillah payu, Pak. Pikantuk arta 40 yuta. 40 yuta. Berarti bati napa rugi? Bati 40 yuta. Sesuai kesepakatan yen bati Pak Slamet njaluk 70% berarti entuk pinten, Pak? Pak Slamet entuk pinten? 24 juta nggih. Wong 70% nggih. Mas Agus berarti entuk pinten? 16 juta. Totalnya pinten iki? 40. Pas ya? Oh, subhanallah. Betul. Allahu Akbar, lupa, Pak. 40 juta ini kan dereng dikurangi niki, Pak. Nggih, leres masyaallah jazakallahu khairan inget ya. Jadi 40 juta niki dikurangi sik kanggo bayar lambi, kanggo bayar celana. Misalnya Mas Agus wau tenggene Pak Sopyan entuk celana ajine 8 yuta. Terus Pak Slamet mendhet baju saking Pak Joko ajine 12 yuta. Berarti 40 yuta niki dikurangi sik diwenehke Pak Sopyan pinten? 8. Diwenehke Pak Joko 12. Kanten pinten? 20 juta. Niki untung berarti ya. Nah, niki baru dipun bagi sesuai persentase. Berarti Pak Agus entuk pinten? 8 yuta. Terus Pak Slamet angsal 12 yuta. Nggih, matur nuwun, Mas. Dados caranipun bagi ngoten niku persentase niku sesuai kesepakatan musyawarah mufakat. Nggih. Ajeng dibagi 60, 40 napa 50, napa 70, 30, monggo sesuai dengan kesepakatan. Lah yen rugi pripun? Misalipun sampun dipun sade dagangane entek kabeh kok jebule duwite sing mlumpuk ger 15 yuta. Berarti badi napa rugi? Rugi. Lho, berarti liyane nang ndi? Oh jebule celanane enten sing keli, enten sing dawa, kecer, enten sing nguntit, enten sing nyolong. Akhirnya didol gur kari 15 yuta. Rugi, Pak. Rugi. Berarti ruginya pinten? 5 juta. Rugi 5 juta. Hasil penjualan 15 juta berarti rugine 5 yuta. 5 yuta niki bisa nggo bareng-bareng. 15 yuta niki berarti diwenehke sinten, Pak? Nggih. Berarti Pak Sopyan karo Pak Joko. Pak Sopyan itu 8 yuta. Sisa pinten? Sisa 7 nggih. 7 yuta diwenehke Pak Joko. Lho kok kurang piro? 5 yuta disangga bareng-bareng. Mboten pikantuk Mas Agus ngomong gandeng kuwi utangi nyang Pak Joko ya sik bayar kowe Pak Slamet. Ora, niku disangga bareng-bareng. Carane nyangga bareng-bareng 5 yuta niku wau niki, Pak. Saking persentase tanggungan modal 50%, 50%. Maro berarti 5 yuta niki ditanggung Mas Agus pinten? 2,5. Ditanggung Pak Slamet 2,5. Pripun jelimet, Mas? Jelimet mboten? Insyaallah mboten nggih. Tidak harus sesuai musyawarah mufakat dan sesuai keberanian. Kowe wani manggung piro? Biasane sik nanggung luwih gedhe, njeluk badi luwih akeh. Biasane ngoten. Ya wajar niku, nggih. Aku tanggung jawabku gedhe. Jadi aku njeluk badi luwih akeh ya ora apa-apa. Misalipun nggih, nalikanipun rapat untuk menanggung modal niku Pak Slamet matur
Aku wani nanggung modal iki 80%. Ning syarate batine aku ya diundake aja gur swidak. Aku njaluk bati ya 70% misalnya. Boleh. Silakan sesuai dengan kesepakatan. Musyawarah mufakat. Tetes niki ingkang dipun wastani syarikatul wujuh. Waribhuhuna hasbal ittifaq. Cara membagi keuntungan sesuai dengan hasil rapat musyawarah, kemufakatan atau kesepakatan kedua belah pihak. Demikian juga untuk menanggung risiko kerugian juga disesuaikan persentase tanggung jawab yang berani dia pikul. Aku wani mikul 80% tanggung jawab, ya berarti dia menanggung risiko kerugian sebesar itu. Nah kalau wau dipun kula ngendikaken bilih syirkatul wujuh, kerjasama wujuh dipun arani wujuh niku artosipun reputasi, artosipun nama baik. Amargi kerjasama punika mboten betahaken modal, ning namung betahaken nggih kepercayaan. Mas Agus alhamdulillah punya nama baik di mata Pak Sofyan, makanya bisa membawa barang tanpa harus bayar dulu. Pak Selamat punya reputasi baik di hadapan Pak Joko, makanya bisa membawa saged beto barang bayare kari. Selajengipun ingkang terakhir ingkang nomor sekawan, hadirin rahimani wa rahimakumullah, termasuk kerjasama injih menika ingkang dipun wasani syarikatul abdan. Syirkatul abdan, kerjasama abdan, badan, fisik, keterampilan. Maksudipun menika kerjasama ingkang dipun bangun tanpa modal. Lah berarti golek utangan, mboten. Pancen modal niku namung skill ngoten, keterampilan. Modalipun keterampilan, skill. Tanpa modal finansial. Contoh, Pak. Mas Sigit pinter tukang. Pak Sopyan pinter tukang. Lajeng enten tiyang ajeng damel griya, Pak Slamet misalipun ajeng damel griya. Pak Slamet matur dumateng Mas Sigit, "Mas Sigit, ki lho Mas, aku duwe gambar ngene iki. Aku duwe gambar rumah ngene iki. Tulung gawekno Mas. Tulung gawekno iki bahane wis ana, semen, pasir, kayu, kabeh wis ana bahan-bahane, kari ngerjakake. Jenengan kok tak bayar misale 30 yuta, mang dadekke niki sak dadine pokoke kula ngerti dadi tak bayar 30 yuta. Mas Sigit akhirnya matur, "Nggih, Pak, siap, Pak." Ning Mas Sigit yo karo mikir, "Wah, yen aku tak garap dhewe mesti ora iso." Tak garap dhewe mesti ora iso. Lajeng Mas Sigit wau ndatengi Pak Sopyan, matur, "Kang, iki enek borongan iki, Kang. Kae omah kae, aku diwenehi dhuwit 30 yuta kon garap sak rampunge." Niki Mas Sigit modal mboten? Modal dhuwit mboten? Mboten. Pak Sopyan matur, "Nggih, siap, aku siap diajak kerjasama." Pak Sopyan modal dhuwit mboten? Mboten. Modalipun namung skill, kemampuan, keahlian, keterampilan. Nah, kerjasama seperti ini naminipun syarikatul abdan. Nalikanipun Mas Sigit matur misalipun Pak Sopyan, niki arta 30 yuta engko didum cah loro, didum wong loro. Piye carane ngedum? Ya musyawarah sik. Nah, dadi kedenten musyawarah, ngedume pinten? Misale Pak Sopyan matur, "Kang, aku tak njaluk 40% wae. Kowe sing 20%." Lho kok aku akeh men? Turene Pak Sopyan, "Ya ora apa-apa kowe rada akeh sithik mergo kowe sik ngajak aku," misale. Mboten apa-apa. Utawa kosok wangsulipun, misale Pak Sopyan matur, "Aku gelem ning aku njaluk 20%, kowe 40%." Lho kok kowe akeh men, Kang? "Yo iyalah aku luwih senior, kerjaku luwih cepet, aku luwih rasa," misalipun. Boleh. Nggih. Boleh. Dipun ngendikaken dening para ulama wal kasbu bainahuma hasbal ittifaq. Cara
bagi keuntungan utawa cara bagi upah dipun bagi sesuai dengan kesepakatan berdua, sesuai dengan musyawarah para anggota. Wala khasarata huna li'adami wujudi ra'sil mal. Yen rugi tidak ada kerugian. Wong kabeh-kabeh pun dicawi sekali sing duwe omah. Pasir mboten satumbas, sing duwe omah wis nyawisi kok. Pak Sopyan mboten satumbas, Mas Iki mboten satumbas. Dadi mboten mikir rugi finansial. Ngoten. Maka para ulama mengatakan kalau ada kerugian, enggak ada kerugian. Tidak ada kerugian finansial. Enake badi, yen badi iya, wong diopahi jelas diopahi dening Pak Slamet. Hadirin rahimani wa rahimakumullah, dados menika sekawan werni syirkah utawi kerjasama bisnis. Kula bali malih ingkang sepindah wau kerjasama inan nalikanipun sedaya mitra setor modal. Ingkang nomor kalih dipun wastani mudharabah nalikanipun wonten pemodal, wonten pelaku usaha. Sing setunggal modali, sing setunggal njalake tanpa modal, sing setunggal namung modal skill. Ingkang nomor 3 wonten ingkang dipun wastani syirkatul wujuh. Nalikanipun modale reputasi, nama baik, iso nggawa barang bayare mengke. Lajeng ingkang nomor sekawan nggih menika ingkang dipun wastani syirkatil abdan, kerjasama badan, kerjasama skill, kemampuan tanpa modal, ya, tanpa modal. Nah, hadirin rahimani wa rahimakumullah, salajengipun napa hikmahipun? Ngapa kok Gusti Allah Subhanahu wa taala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matur bilih kerjasama punika termasuk perkawis ingkang mubah, termasuk perkawis ingkang masyru'. Para ulama ngendika bilih kerjasama seperti ini disyariatkan, dipun pikantokaken dening syariat amargi pancen kerjasama punika nggadahi manfaat ingkang ageng tumrapipun masyarakat secara umum, tumrapipun masyarakat secara luas. Kanthi wontenipun kerjasama masyarakat semakin hidup, perekonomian semakin bangkit bersama-sama. Daripada hadirin sekalian, wonten tiyang ingkang gadai skill jane pinter, nek ora duwe duit, yen menawi mboten angsal kerjasama rugi, Pak. Mila saking menika kula panjenengan sami gadai potensi piyambak-piyambak. Enten tiyang sing alhamdulillah sugih, nek yen kon nyambut gawe ora iso. Iki wonge sugih jane. Ning yen kon macul ora tau bener. Macule kualik. Nganggo bendo. Utawa niki jane sugih ning yen kon dodolan ora iso iki. Sugih mergo entuk warisan saka bapake duwe sawah ombo kon garap ya ora iso. Ning di sisi lain wonten ing pihak sanes wonten tiang-tiang sing jane pinter, terampil, nggadahi kemampuan mung wae ora duwe duit. Mboten duwe modal. Mila saking menika Gusti Allah Subhanahu wa taala nyariataken supados pihak-pihak menika saged kepanggih. Menawi saged kepanggih, perekonomian masyarakat semakin meningkat, perekonomian masyarakat semakin maju bersama-sama. Awit saking menika syirkah utawi kerjasama menika dipun syariataken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Daripada wonten tiyang ingkang gadai skill jane, gadai kepinteran, gadai keahlian, ning sing sugih ya ora gelem maringi modal, akhirnya tiyang kala wau melayune ten rentenir, Pak. Jenenge rentenir niku ya menawi maringi modal ya carane kanthi cara riba. Kanthi cara riba. Paring modal terus geleme, Pak, geleme badi. Ngoyen badi aku njaluk untung. Ning yen rugi duitku balik kok. Kan berarti riba ngeten iki. Mboten pikantuk. Dipun haramaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimani wa rahimakumullah, mbok menawi menika sekedhik ingkang saged kula aturaken setunggal ingkang badhe kula tekanaken hadirin rahimani wa rahimakumullah bilih ngeten, Pak. Salah setunggalipun faedah ingkang saged kula panjenengan sami pendet saking materi syirkah punika bilih Islam, syariat Islam niku
nalikanipun mendidik para niagawan, para usahawan, para bisnismen, mendidik mereka supados dados bisnismen sing mentalipun mental baja. Panjenengan dadi bisnismen niku senes bisnismen ingkang lembek, artosipun yen panjenengan pengin untung, siap untung, ya kudu wani menanggung siap menanggung resiko rugi. Engkang boten dipun ridani dening Islam niku menawi panjenengan siap untung ning nalikanipun rugi panjenengan mlayu boten siap tanggung jawab niki ingkang boten dipun ridhoi dening Islam. Dados bisnis wonten ing Islam niku ngoten, yen pengen untung ya kudu siap rugi. Yen gur pengene untung ora gelem tanggung jawab menawi rugi dipun haramaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimani wa rahimakumullah, Bapak Ibu sekalian ingkang sami dipun mulyakaken dening Gusti Allah, mbawani menika sekedhik ingkang saged kula aturaken wonten ing kalodhangan dalu punika menawi wonten lepat lenten ing atur kula nyuwun ageng ing pangaksami. Saderengipun kula tutup menawi wonten ingkang badhe tanglet, Pak. Nggih, maros. Reseller atau dropshipper yang belum diterima misalkan online gitu. Reseller nggih. Misalnya barangnya apa, Mas? Barangnya apa misalnya? HP misalnya. Namanya pun dropship, berarti tiang sing dodolan niku wong nggadahi barang betul? Mboten nggadahi barang nggih. Gambarane kan? Misalipun wonten piyantun naminipun Pak Sopian. Pak Sofian pengen dodolan HP. Pak Sofian pengen dodolan HP. Pak Sofian pengen dodolan HP. Mung wae Pak Sofian mboten nggadahi HP. Blanti HP ne urung duwe. Lajeng wonten pelanggan. Wonten pelanggan naminipun Pak Warsono. Ini pelanggan, calon pembeli. Pak Warsono tidak datang dalane Pak Sofian matur, "Kang, aku butuh HP." Aku butuh HP. Pengen HP kayak ngopo? Pengen HP merek Xiaomi. Misalnya ya. Serine dipun sebataken. Pak Sofian matur, "Ya wis. Ya ora apa-apa. Kowe tuku karo aku. Kowe tuku karo aku, sing penting awake dhewe wis deal, ya. Penting awake deal, sesuk HP-ne tak terkene nang omahmu." Berarti waktu akad Pak Sofian gak ada HP apa dereng? Dereng gak ada. Nah, Mas Warsono matur, "Tapi anu Pak Sofian, kula ya urung duwe duit." Kula ya urung duwe duit. Dadi padha-padha lan duwene, Pak. Sing dodol ora duwe barang, sing tuku ya urung duwe duit. Ning nekat mengadakan akad jual beli, para ulama mengatakan tidak boleh. Niki naminipun bai'ul kali bil kali. Jual beli utang karo utang. Maksudnya Mas Warsono niki nanggung utang mboten? Nanggung berupa uang. Pak Sofian nanggung utang mboten? Nanggung utang datang Mas Warsono berupa HP barang. Bai'ul kali bil kali. Kalau dropship dengan sistem seperti ini, ngagem sistem ngaten iki hukumipun tidak boleh. Solusi, pripun solusi ini pun gampil, Pak. Wonten beberapa solusi. Satu, solusi yang pertama. Mas Warsono bayar dhisik 100%. Full payment. Mboten DP nggih. Senes down payment, tapi full payment 100%. Misalipun Pak Sofian matur, "Ya tak goleke HP ra apa-apa, ning bayare saiki 100%. Piro Kang? 5 yuta." Dibayar kenceng, Pak, 5 yuta. Boleh. Itu namanya akad salam. Piye sampun dipun jelasaken nggih? Sampun. Akad salam. Pemesanan barang tetapi pembayaran 100% saat akad. Pak Sofian dereng kagungan barang, ning Mas Warsono sampun bayar 100%. Niki naminipun akad salam. Utawi solusi ingkang nomor kalih. Solusi ingkang nomor kalih ingkang dipun wastani wa'ad bisyira.
janji jual atau janji beli tapi belum terjadi akad. Maksudnya pripun? Pak Warsono niki pesen riyen. Pak Warsono urung duwe duit, Pak Sopyan ya urung duwe HP. Pesen Kang Sopyan, kowe tuku HP merek iki lho, iki merek iki, serine iki. Kowe tuku sik. Yen kowe wis duwe, yen kowe wis tuku, insyaallah kok tak tukune. Paham mboten? Mas Warsono matur, Pak Sopyan, jenengan mang tumbas HP sik. Kowe golek barang sik. Ngoyen barang wis entuk. Nah, insyaallah tak tukune kredit. Tak tukune kredit. Umpamane kowe entuk barang regane 5 juta, ya insyaallah kok tak tukune 6 juta tapi kredit. Ngoten. Paham mboten? Nggih. Niki dereng dereng dipun wastani jual beli, Pak. Wong pancen urung terjadi jual beli. Mas Warsono kan namung matur, ya engko insyaallah tak tukune. Insyaallah. Lah misalipun Pak Sopyan wis golek HP, dikit-dikit entuk HP. Terus pripun? Nah, HP niki mang tawake dateng Mas Warsono, telepon, "Kang, piye sida tuku HP apa ora? Iki sing pesenanmu wingi lho wis tak golekke. Piye sida apa ora? Wonten penawaran ulang." Ngopo kok ndadek enten penawaran ulang? Mergo sing wingi dereng wonten akad jual beli. Pancen dereng angsal wontenaken akad jual beli. Wonten penawaran ulang. Yen Mas Warsono matur, "Yo Kang, sida tak tuku, regane piro?" 6 juta. Ya wis, tak cicile 6 juta. Boleh. Ning misale Mas Warsono matur, "Afwan akhi. Pangapunten Pak, kula mboten siyos tumbas." Boleh tidak? Boleh. Ya boleh. Wong memang yang kemarin itu belum ada akad jual beli. Niki namanya pun wa'ad bisyira. Yen ada sing protes, "Loh, yo mesake Pak Sopyan no." Lha pripun? Dheweke nanggung kerugian. Kok iso? Lah Mas Warsono pesen, barangnya wis entuk barang kok tibake Mas Warsono ra sida tuku, mesake Pak Sopyan. Justru itulah syariat Islam. Syariat Islam pengen didik dumateng kula panjenengan sami, yen pancen awakmu pengen untung ya kudu siap nanggung resiko rugi. Itu namanya gentle, Pak. Justru karena panjenengan siap nanggung resiko rugi, maka hukumnya menjadi halal. Ini solusi yang nomor kali. Solusi yang nomor 3. Pak Sopyan ini dados wakil saking pemilik HP. Misalnya wonten counter, misalnya dalam kagungan Mas Riki, misalnya Pak Sopyan matur kali Mas Riki, "Mas, aku pengen usaha Mas. Piye? Mas, jenengan tak goleke pelanggan, engko yen entuk pelanggan aku njeluk bati ya Mas ya." Nah, Mas Riki mengatakan, "Oh ya, oke silakan. Nanti silakan ambil HP dari counter saya dan jenengan entuk pelanggan, jenengan entuk bati. Kula paringi persentase, kula paringi fee, napa batine jenengan tentokke dhewe ya mboten napa-napa." Yang seperti ini boleh. Contoh misalnya Mas Warsono matur, "Pak Sopyan, aku pengen HP. Pengen HP apa? Pengen HP Xiaomi serine ngene-ngene. Oh ya gampang. Tak goleke. Lajeng niki datangi Mas Riki. Kan pun nonton kerja sama sebelumnya ya. Ya berarti niki akhirnya Mas Riki. Kantor ngatur dumateng Mas Riki. "Mas, enek pelanggan kalau pengen HP serine ngene. Regane piro Mas Riki?" Mas Riki matur, "Sapa aku, Mbak? Regane 4 juta." "Wis monggo, mangdolke sak karepe jenengan. Ajeng jenengan dol 5 juta. Pokoke kula meruhi kula entuk 4 juta. Yen payu 5 juta berarti kanggo Pak Sopyan pinten? 1 juta. Yen payune 4 juta setengah berarti kanggo Pak Sopyan pinten? 500.000. Terus niki akhir perwakilan saking Mas Riki. Ini solusi yang ketiga. Ngoten nggih? Bisa dipahami? Wallahu a'lam bishawab. Ngoten Mas? Kalau sistem jual beli mukoroba itu maksudnya Jual beli? Sistem jual beli dengan mukoroba. Tadi kan mukoroba, kalau ada sistem jual beli mukoroba. Mukorobah. Saya pernah dengar itu. Murabahah. Yen murabahah wonten, yen mukorobah wallahu alam. Kula tering. Murabahah niku ngeten. Mas Zainal, jenengan nate tumbas HP? Nate.
Yang jenengan tumbas HP datang counter niku jenengan tanya harga jual napa tanya harga beli? Harga jual apa beli? Jual apa beli? Jenengan yang teko nang counter jenengan matur, "Mas, niki HP ini regane piro?" Napa jenengan tanglete, "Mas, jenengan kulaan biyen piro?" Sing jenengan tangleti napa? Harga jual nggih. Tapi sok terkadang, Pak. Terus niki wau ceritane Mas Zainal datang counter lajeng tanya harga jual, "Mas, HP jenengan niki jenengan dol pinten?" Niki jual beli naminipun musawamah. Jual beli musawamah. Lah murabahah niku kosok wangsulipun. Murabahah niku jual beli sing batine ketok, batine disebutne, Pak. Batine disebutke. Yen Mas Zainal wau tanglet HP, "Mas, HP ini jenengan dol rega pinten?" 4 yuta. Kan Mas Zainal mboten ngertos batine pinten. Nggih napa nggih? Mboten ngertos rahasia niku, Pak. Ning sok terkadang, Mbak, panjenengan sebagai penjual sok terkadang perlu nyebutke batine. Jenengan adol buku, "Kang, iki buku tak adol nyang kowe." Piro? 50.000. Allah 50.000 apa 30.000? Allah, ya Allah, Kang. Iki 50.000 iki tak adol jenengan iki murah. Jenengan ngerti ra? Iki buku iki aku kulaan gur 49.000, tak adol nyang jenengan 50.000. Dadi batine pinten? 1.000. Dan mriki batine disebutke mboten? Sebutke niki naminipun murabahah. Paham nggih murabahah nggih? Dados murabahah niku dodolan karo nyebutke bathi. Ning ya nyebutke bathi niku mboten entuk goroh, Pak. Jenengan duwe dagangan jeruk misalnya adol jeruk, jenengan kulaane jeruk iki sekilo 20.000 terus enten tiyang ngenyang. Jenengan kulaane sekilo 20.000 jenengan adol 20.000. Enten sing ngenyang. "Mas, niki jeruke pinten?" 20.000 mawon. Walah, masuk 20.000. Anu wae 21.000 wae. Terus jenengan matur, "Lah Kang, iki 20.000 tak adol nyang jenengan iku murah lho. 21.000 iki aku tuku rong entuk." Padahal kulaane 20 jenengan maturi, "Iki aku kulaan 21 ki rong entuk ya, bathiku gur sithik." Iki berarti ngedebus nggih. Haram ya enggak boleh. Yang pengen murabahah ya jujur disebutke. Semanten ugi ngaten iki wau Mas Warsono. Sing skema nomor kali. Ini solusi yang nomor kali. Misalnya pengen napa? Wa'ad bisyira. Mas Warsono matur dengan Pak Sopyan. Pak Sopyan, jenengan mang tumbas HP. Terus kowe yen jenengan wis tuku HP, tak cicile, tak kredite insyaallah. Insyaallah tak kredite. Carane piye? Jenengan mang tumbas HP, regane piro? Regane piro? Engko tak kredit, tak wenehi bathi 2%. Utawa tak wenehi bathi 10% misalnya. Pak Sopyan pados HP akhirnya untuk HP rego 4 yuta. Mas Warsono sanggup mbateni pinten persen wae? 10%. Berarti Mas Warsono tumbas nang Mas Sopyan pinten? 10%-nya berarti piro? 400.000 ya. Berarti 4 yuta 400. Ngaten iki namine murabahah. Mergo untunge disebutke. Ngoten. Wallahu a'lam bishawab. Nyuwun pangapunten menawi rada jelimet. Nggih, Allah barik fik. Wonten sanes, Pak? Nggih, monggo. Nggih. Ketika hitung-hitungan mungkin 1 tahun itu ada kelebihan itu modalnya 100% kembali ke modal. Kelebihan pripun? Kula dereng paham. Kelebihan berarti untung. Ada untung kan gitu. Nggih. Modalnya itu kan dibagi untungnya itu dan modalnya itu kembali ke modal 100%. Iya, 100%. Yen untungnya durung balik datang pemodal 100% berarti aja ngomong untung sih. Ngoten. Kabeh aset niki diitung pira? Terus dijipuk modal. Modalnya 100 yuta. Oh, berarti jipuk 100 yuta. Nah, sisa apa ora? Yen sisa berarti untung. Ning yen ora sisa ya berarti ya ngoten. Paham ya buntung.
Nggih 100%. Nah, misalipun modalipun wau ditumbaske gerobak, tumbaske meja, ya niki duweke pemodal. Niku diregani ngoten. Iki gerobak iki pira? Saiki yen didol iki wah paling guru 1 yuta iki. Ya 1 yuta, diaji 1 yuta. Kursi meja iki pira yen didol? Wah iki yen didol saiki yo gandeng kaya ngene wis leyot-leyot, paling gur diaji 2 yuta. Oh berarti niki milik pemodal pun pinten wae? 1 yuta karo 2 yuta, 3 yuta. Berarti dibalekke yang pemodal, berarti modal untuk pemodal iki bali wis 3 yuta. Tinggal kurangi piro? Ngoten. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Kalau misalkan usaha yang jangka panjang itu kena kurs inflasi enggak? Modal itu misalkan 10 tahun, bukan cuma 10 juta. Kalau 10 tahun yang berarti kan sudah nilai emas pun sudah lebih dari berapa ya juga modalnya dibalikan 10 juta. Makanya hadirin rahimani wa rahimakumullah, untuk usaha niku tidak disyariatkan, bahkan sebagian ulama mengatakan nggak boleh jangka panjang. Sebagian ulama mengatakan nggak boleh jangka panjang. Tidak disyariatkan untuk jangka panjang. Jadi harus ada jangka tertentu tutup buku gitu. Misalkan per bulan atau per tahun atau per putaran misalnya ada uang sekian diputar sekali, diputar 2 kali misalkan. Setelah itu tutup buku, hitung semuanya, semua aset dihitung. Dan berapa aset yang ada, maka silakan dikurskan dengan modal dulu. Kalau dulu modalnya adalah rupiah, dikurskan ke rupiah. Kalau modalnya dulu adalah emas, maka silakan dikurskan ke emas. Ngaten nggih? Wallahu a'lam bishawab. Nggih. Sampun? Napa wonten? Nggih. Menawi modal usaha lajeng kan setunggal itu peternakan nggih. Nggih. Yang satu modal katakanlah sapi, dan yang satu modal pakan. Itu termasuk yang mana? Terus cara pembagiannya seperti apa? Nggih. Kalau masing-masing mitra memberikan modal, maka itu masuk inan. Tapi ngeten Mbak, kedua-duanya kedah dipun kurs, kedah dipun konversi, apa bahasa Jawa nih? Di duitke. Nah, diuangkan. Aku modal sapi, iki sapimu iki yen tuku ajine pira ya? Nah ngoten. Pirang rupiah. Terus sukete jenengan niku sak dangunipun panjenengan ngopeni sapi, suket niku yen diduitke pinten? Mangke kan wonten apa yen pun diaji nganggo duit niki pun diaji nganggo duit kan yen ditemokke mangke saged diitung pinten persen. Paham nggih? Misalipun 6 sasi iki yen tak hitung-hitung nggo golek suket, nggo apa segala macem kuwi 3 yuta iki Kang. Oh ya berarti modalmu 3 yuta. Sapi iki wis cilik kaya ngene berarti iki 5 yuta. Berarti 5 karo 3. Paham nggih? Berarti 8 juta. Mungkin saged dipun persentasekan. Seperti itu. Menawi panjenengan modal pakan suket misalnya mboten pengen didadekne saham, mboten pengen dihitung, ya monggo niku hak jenengan. Misalnya jenengan matur, "Kang penting tak openane, masalah suket wis gratis" misalnya. Ora usah dihitung. Ya monggo. Niku mboten masuk hitungan. Yen pengen panjenengan lebetaken wonten hitungan, ya kudu diduitke. Kajenge saged dihitung iki pirang persen. Sapine aji 7 yuta. Modale pakane 3 yuta. 7 karo 3. Berarti sapi niku wau pinten persen niku? Sapi 7 yuta, pakan 3 yuta. Totale pinten yuta? 10 yuta. Berarti sapi pinten persen niku? 70%. Pakan pinten persen? 30%. Carane ngoten. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Nggih, selajengipun untuk pembagian untung ya sesuai musyawarah mawon, musyawarah mufakat. Ning yen masalah rugi sesuai dengan persentase modal.
Mbak Mani cekap semanten hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ingkang sami dipunmuliaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala menawi wonten lepat kaliyan dening ngastur kula nyuwun ageng pangasami insyaallah mengke pertemuan selajengipun wonten pembahasan sanes nggih. Insyaallah wonten pembahasan masalah wakaf, lajeng masalah hibah, lajeng masalah ijarah lan sapiturutipun mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tasih maringi yuswa panjang kesehatan dumateng kula panjenengan sami amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.